geter,
kateteran swasana jagat raya. Gegering kahanan labet pakartine manungsa ingkang kumingsun ngendel-ndelke rumangsa menangan nganti ngiwake rasa kamanungsan. Kamangka para pinter wis nate ngendika ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Nanging tetembungan mau ing jaman saiki muspra tanpa guna ibarat sinapu dening lebu. Anane mung tembung ing ngarsa ngumbar swara, ing madya numpuk bondo tut wuri padha ngrogoti. Kekudung walulang macan, sikut-sikutan jegal-jegalan, sing kuat nindes kang sekarat, sing kudune dadi patuladan ngalor ngidul adol guneman. Gara-gara pedhot petenghang nglimputi negara Ngamarta. Kawula cilik dirampok bandane, dibegal nyawane, ditindes nasibe. Wingit pasemone, wibawa kekuwunge, ngedap-edapi cahyane. Hanenggih punika ta pamonge tanah Jawa Sang Semar Badranaya. Sang Semar mung bisa angelus dada hangunjal huswa, dupi mirsani kahanan aning jagat raya. Kathah kang samya cacat cinacat, rebut bener adu otot, satemah dadi sandungan ing reh gegayuhan. Nanging Sang Semar wis datan samar marang mobah musi ing kahanan. Amung mesem ningali gelaring kawontenan, degating bating Sang Semar arsa ambangun kahyangan. Ora mung bangun kahyangane lair, nanging uga bangun jiwane, bangun batine wong sak desa Karang Kadempel. Niate Sang Semar nggih nyobade hambangun kahyangan, gawe geger nganti sumundul ing akasa. Satemah tetungguling dewa nenggih Bathara Guru, utusan lawan Bathara Indra lan Bathara Brahma kinen hamrepeki Sang Semar Badranaya. Bayangan bayam banyek rowe-rowe ngrembuyung
Semare Goden Prayitna semurire eko ambalik titiani kantayani Triswanya Purnama sasi gilar semedining tengahing latar milang ana lintang Bima Sakti begegek ugek sadulita hemel-hemel lae layak prenjake padha ganter jagone padha tarung yen ora kleru panyawange Semar iki kaya Bathara Indra lan Bathara Brahma kang sowan ana sudungku Karang Kadempel kene. Nuwun inggih Kyai, kula pun Bathara Indra ingkang ngabiyantara sowan. Kula pun Brahma ingkang sowan wonten Karang Kadempel Kyai. Kok kadingaren kowe para dewa gelem saba omahku sing mung ana dusun kene. Mokal yen ora ana perlu, Kyai. Kula namung dipun utus kalian Rama Pukulun Bathara Guru. Dadi kowe sing mrentah tekan kene iki bapakmu Bathara Guru lakar kados mekaten duh Kyai. Lah banjur mekaten. Sak mangke Kahyangan Suralaya nembe geger. Kahyangan Suralaya lagi geger nuwun inggih. Kahyangan Suralaya ketaman goro-goro kagiri-giri. Mubal endute si Blegedaba. Ngakak tutuke kumitir petite Sang Hyang Nagaraja. Akarya bingung bilunglungan para hapsara miwah hapsari. Sareng dipun teliti kanthi permati. Kahyangan Suralaya saged geger dumunung wonten papan Karang Kadempel mriki Kyai. Awit paduka Kyai Semar Badranaya kagungan niat badhe hambangun kahyangan. Kula pun Indra lan Brahma ingkang dipun utus kalian Rama Pukulun Bathara Guru. Kinen nak yenaken kabar menika paduka Kyai Semar badhe mbangun kahyangan kala wau punika kabar ingkang bener menapa kabar ingkang kabur Kyai. Akyat risangga perango ore nanggul kinempit hampit dosa ngreknaning bawana situ kang walang ati Semar wis ngira yen para dewa mesti bakal meratitisake perkara iki. Ya ta ya. Pancen tak dodo Indra lan Brahma. Kuwi kabeh kabar sing ora kleru, kuwi kabeh kabar sing bener. Kalamung to aku Kyai Semar Badranaya bakal duweni niat mbangun kahyangan ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Duh Sang Kyai
Sejatinipun menapa maknanipun Paduka Kyai kok ngantos kagungan niat badhe bangun kayangan kala wau? Kayangan pundi ingkang Paduka badhe bangun Kyai? Lan ngagem ragat utawi probea saking pundi Paduka Kyai Semar Badranaya badhe bangun kayangan kala wau? Nyuwun sewu Ki, punapa kayangan Suralaya ingkang dipun asta dening Rama Pukulun Bathara Guru ingkang nama kayangan Suralaya menika ingkang Paduka badhe bangun Kyai? Indra, aja cethek sing dadi pamikirmu, Ndra. Babar pisan atiku ora ana rasa meri senadyan to sak mrica binubut. Aku ora kepengin nglungguhi kayangane para dewa. Aku ora melek karo kayangane bapakmu, ya kuwi Bathara Guru. Lajeng Kyai Semar badhe mbangun kayangan kala wau dasaripun menapa? Wewatonipun punapa, Do Kyai? Indra lan Brama, sing arep tak bangun kuwi dudu kayangan tata lair utawa kayangan sing magrong-magrong. Ning sejatine kabeh mau simbol. Yen mung bangun kayangan secara lair, kayangan Suralaya kae wis apik, kayangan Suralaya kae wis becik, Ndra. Sing tak karepke bangun kayangan kuwi Semar arep bangun jiwane para menungsa kang manggon ana desaku Karang Kadempel kene. Nata rasa ndandani morale para kawula. Merga apa, Indra? Merga apa? Merga Semar ana jagat raya iki wis dikodrake dadi pamonge tanah Jawa. Wis sak trepe pamong kuwi momong karo kawulane, benerke sing kleru, njejeke barang sing bengkong, ngelingke sing padha lali. Semar yen kon nyawang kahanan saiki, aku wis ora mentala, Indra. Semar ora mentala, Brama. Apa maneh kemajuane jaman. Saiki wis ana barang sing gedene nggur sagegem, sing gunane kanggo nyedake wong sing adoh. Kuwi wae para menungsa ora bisa gunake barang mau kanthi bener lan becik. Malah ana jerone barang mau isine mung kanggo ngelek-elek lan nyacat padha padane umate pangeran. Kok gampang men dumuk salahe wong liya? Ngopo kok ora gelem dandani kayangane dhewe-dhewe, ora gelem dandani jiwane dhewe-dhewe, ora gelem mulat sarira angrasa warni. Indra lan kowe Brama, dadi niatku sing bakal bangun kayangan iki mau ibarat wong lara, aku sing bakal golek tombo. Pranyata luhur ingkang dados gegayuhan Paduka Kyai Semar. Indra nyuwun pangapunten Kyai, awit saking kutunging raos cubluking pangertos. Kowe ora kleru. Merga kowe mung dapur utusan. Kowe mung dikongkon, malah saiki tak jaluk. Anggone Semar duwe niat bakal mbangun kayangan iki. Bantunen ya Indra, bantunen ya Brama. Punapa ingkang kedah kula biyantu Kyai, punapa ingkang kedah kula bantu Kyai Semar. Mangkene
Iki sajake ana Madyapada wis akeh menungsa sing padha kelangan kiblating kautaman. Para pejabating negara racake wis padha lali karo dasaring negara. Kamangka ya mung kanthi dasar negara kuwi mau, pejabating negara bisa nentremake negara miyang para kawulane. Sentana Praja saiki wis ora mentingke kawulane, ning sing dipentingke mung kaperluan pribadi lan golongane. Satemah ngentengke marang sambat lan pandriting kawula cilik. Kula Indrabrama melu-melu ngelingke marang menungsa kang padha lali karo kewajibane. Semar percaya dewa duwe cara dhewe nggone bakal ngelingke marang titahe. Nanging tetep nganggo cara kawicaksanan. Yen iki mengko bisa kasembadan, tegese Semar ora rugi nggone duweni ancas bakale mbangun kayangan. Lho niki. Trawaca dawuh pangandika Paduka Wa Kyai kalilan Indra nyuwun pamit badhe nindakaken jejibahan menika badhe uyung-uyung anyeng kuyung lekas Paduka Wa Kyai Semar ingkang badhe hambangun kayangan. Kula pun Brama ugi nyuwun pamit Wa Kyai. Duga ginawa ngati-ati aja nganti keri Indra lan Brama. Petruk Bagong Reneo Petruk lan Bagong Dewa Sukata marang soreng prang ngutani harum ngendanu ing ngawiyat narada ngepalani anakku bocah loro sing tak tresnani Petruk kantong bolong. Wonten dawuh bapak nimbali keng putra kula pun Petruk. Bagong, napa Pak nimbali ro anakmu Bagong? Kowe bocah loro tak timbali merga ana kewajiban sing kudu mbok lakoni bocah loro. Kewajiban apa, Pak? Kewajiban apa, Papa? Ya, gayane wong desa panganane gedhoke Papa. Papa lagi ning ndi? Papa Daud. Lho ben rada keren karo kowe cah-cah saiki lho, Mas. Ngene. Petruk lan Bagong bocah loro dina iki budhal ana negara Ngamarta. Bocah loro sawana pepundhen-pepundhenmu para Pandhawa. Matura
matura kelawan bendara bendaramu yen kowe arepe nyilih wujude jimat jamus Kalimasada. Ngampil jimat jamus Kalimasada. Ha iya Petruk. Kangge napa lho, Pak? Tak gawe syarat anggone bapakmu Semar bakale duweni gegayuhan mbangun kayangan, Petruk. Piye, Gong? Bapak arepe duweni cita-cita, bapak arep duweni gegayuhan bakale mbangun kayangan. Gagas kok gagas lambene Semar. Nggih nguntal rene arep bangun kayangan ragat kok truk. Kowe aja crigis kowe iki. Bapak iki titise dewa, ya toh? Dewa sing ngejawantah. Ya kuwi Bathara Ismaya. Alah arep dewa apa menungso nyatane anake do dadi kere kabeh, Dik. Bagong aja crigis kowe. Kowe bocah loro durung ngerti karepe bapakmu. Mengko nek bocah loro wis kelakon nyilih jimat jamus Kalimasada, kowe rak ngerti dhewe. Apa to sejatine karepe bapakmu iki kok dadak duweni gegayuhan bakale mbangun kayangan. Bidal sakniki, Pak, budal saiki. Iya, budala dina iki, Petruk. Niki sing mangkat kula kalih Bagong tok niki. Kang Gareng mboten dijak, wong loro cukup, wong loro wae. Aja akeh-akeh. Wong loro Mas Gareng mboten dijak, ora usah dijak. Numpak napa, Pak? Numpak bis. Ngono. Bis ora enek AC-ne, Rek. Tenan janji bis ora enek AC-ne sing nyopet ajak gelut tenan. Lambemu ora. Wis aja kesuwen ninggal budala. Lumarap marang Praja Ngamarta sowan para satriya satriyane tanah Jawa. Ya kuwi bendara bendaramu para Pandhawa. Nyuwun pamit nggih Bapak, lebda ing karya Petruk. Sewaka
silanganira sang nahar pati lampah hira ginarabak badaya yuwarna nira saksampunipun jenak ingkang samya pinarak jenjem ingkang sami sumanggem kejawi saking menika duh Koko Prabu Baladewa saking nagari Mandura andadosaken kagiat garagapan raos sing manah kula nyuwun pangapunten menawi wonten kekiranganipun gupuh lungguh sugih kang sarta aruh awit anggen paduka rawuh boten paring cecala langkung rumiyin mila duh Koko Prabu Baladewa mokal menawi boten wonten babagan ingkang wigati dene kawis tingal paduka Koko Prabu Balarama sumengko pengawak bajra sigra kang mawa gita kang amengku gati paduka Koko Prabu Baladewa rawuh wonten negari Ngamarta sarimbit kaliyan Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengkuni. Duh Koko Prabu jimat pepunden kula donya prapting delahan.
winalik rasanipun Puntadewa, winalik raosipun Dwija Kangka. Kendhih kemrungsunging galih kesuk panataling kalbu. Daya-daya kula pun Puntadewa kepengin mangertos wigatining perlu paduka Koko Prabu kepareng rawuh wonten negari Ngamarta inggih negari Ngendraprasta menika duh Koko Prabu. Premara reh manguswamya ngambreng kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung risang gandha wastrat maja leng-leng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus hamara wayahanto inggih Yayi, Yayi Puntadewa inggih. Mugi kawuningan Yayi. Kula bidal niki wau mboten bidal saking negari kula negari Mandura, nanging kula bidal saking negari Ngastina. Mila kula sarimbit kalian Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengkuni. Tah, apa ta wigatine perlu kula sowan wonten negari Ngamarta? Inggih awit kula ditangisi kalian Yayi Prabu Duryudana. Yayi Duryudana sambat kalian kula. Awit sakmangke negara Ngastina ketaman pagebluk mayangkara larang sandang klawan pangan. Ugi ketambahan kathahipun bencana alam ingkang animbrung dhateng negari Ngastina Yayi. Wiwit saking bumi horeg banyu segara ingkang mumbul ing daratan kang sarta gunung ingkang anyembur lahar sedaya kala wau mahanani mawut para kawula ingkang mapan wonten negari Ngastina. Mila Yayi sakmangke Yayi Duryudana sakurawane butuh bantuan saking paduka Yayi Puntadewa sak Pandhawane. Koko Prabu Baladewa kados pundi Yayi? Menawi babakan sakehing pagebluk kang sarta awising boga klawan wastra niku mboten ngemungaken dhateng negari Ngastina kemawon. Ananging negari Ngamarta inggih sami nampi pacoban ingkang gegirisi ingkang kados mekaten kala wau Koko Prabu. Lho, dados kahanan negara Ngastina sami kalian kahanan negara Ngamarta. Padha-padha kena pagebluk, padha-padha kena wabah lakar kasinggihan duh Koko Prabu. Pagebluk dereng saged sirep negari Ngamarta ketambahan pacoban. Inggih menika Ngamarta sakmangke nembe kecalan geden-geden. Lho, sing ilang napa Yayi Prabu? Ingkang ical nuwun inggih Yayi kula Panengah Pandhawa satriya Madukara pun Janaka utawi Arjuna. Yayi Janaka sampun tricandra utawi 3 wulan laminipun murca saking negari Ngamarta duh Koko Prabu. Lho, Yayi Arjuna murca lakar kados mekaten. Lah dalah ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Mekaten Yayi, mekaten. Sak menika Yayi Duryudana nampi wangsit saking dewa. Yayi Duryudana nampa wangsit saking Bathara. Mbok menawi negara Ngastina saged pulih kados wingi uni yen to saged boyong wujudipun jimat jamus Kalimasada. Yayi Paduka Yayi Puntadewa menika kondhang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya Nalendra sing sabare kliwat ukur. Tur ta duweni watak sing ora mentalan. Aja ta mung bandane, nyawane bakal diwenehake yen to pancen ana sing njaluk. Mila saking menika duh Yayi, kula nyuwun mulunge ngati Paduka Yayi Puntadewa.
Mboten ketang sebulan, mboten ketang rong wulan. Jimat Jamus Kalimasada badhe kula ampil wonten negari Ngastina. Minangka syarat pulih lan waluyane kahanan negari Ngastina. Ingkang sakmangke nedheng ke Taman Pagebluk Mayangkara. Inggih namung wonten asta paduka Yayi Puntadewa kanthi pancatan Jimat Jamus Kalimasada. Kahanan negara Ngastina saged paluya jati temah nirmala Yayi. Leng-lenging driya mangu. Mangun gong kanduhan remang. Lerlena tanpa kenin lerlena tanpa kanin yen tam tulusa mengko sang Dyah utama lahing kono to wau lagya eca kang nedheng wawan pangandikan kasaru geger paseban jaba gegering jawi labet pisowanira petruk kantong bolong arep pepeh gawe cingak ingkang samya mulat lagi colawan jatuh ora kang sumima gegering panganggilan kata samya arto kata samya arto iku saknyatane kunjang serep pinangun pun termon maluri rinet kemuni rinanggung gerangan beresep kami arsih sesinen anapra papincelan suwe-suwe anuju prana bangkit ageng kali rombo singgah saya Anjarakan puspita harum hasiliring samirana mrih
Sekar gadung ngas gandanyo maweh rarasrenan driya Hamid pasang Kalimantabik wisawanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawaing tawang towang sinuwun ing Ngamarta nyuwun sewu sowan kula nglemah bengkah nyela-nyela ngabiyantara wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Petruk iya padha becik sak tekane kantong bolong ana negara Ngamarta kene. Inggih awit pangestu paduka sinuwun ing Ngamarta sowan kula winantuing berkah kawilujengan Ndara. Keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk wis ndak tampa ora liwat pangestuku wae tumuli tampanana. Nggih kula pundi mugi andadosaken jimat paripih. Sinuwun ing Mandura bekti kula katur sinuwun. Iya, Petruk iya. Wis ndak tampa dikepenakne anggone padha lungguh, Petruk. Inggih. Ndara kula Njodipati, Ndara Warakudara bekti kula katur, Ndara. Iya, Petruk bocah edan. Dikepenakne anggone padha lungguh. Inggih, ngestaken dawuh. Bagong. Nun. Gong, apa? Mbok ngaturne bekti to, Gong. Wong darah-darahmu padha klumpuk kene, mbok yo ngaturne bekti. Ngaturne bekti karo sapa, Mas? Ayo karo sing duwe omah kok. Sinuwun Prabu Puntadewa sembah bekti kula kunjuk wonten sahandhap padha paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong diprayogake anggone padha lungguh. Nggih, wah suguhane banyu mili ya, Truk. Iya. Wong Prabu Puntadewa ki wong Sembada, Prabu Puntadewa sing duwe omah ki wong Sumbut. Lah iya to awake dhewe lagi tekan kene ki wah jan wis disuguhi rena-rena. Ayo. Panganan yo prasmanan jumuk dhewe. Heeh. Wah, peladen kene iki jan tak akoni cokat cakut Trengginas trampil ya, Truk. Apa ya? Heeh. Kok wis iso ngarani ngono? Heeh. Mau wedange disugone ning aku, wedang rung tak ombe iki wis diundur neh, Truk. Ngawur kowe iki. Kuwi ngono diijoli sing luwih panas ngono lho. Ndara Werkudara dibekteni, Gong. Bas Njodipati sembah pangabekti kula katur, Bos. Iya, Bagong iya, ora liwat pangestuku ditampani. Inggih, kula pundi dados jimat paripih, kula pundi dados jimat gesange Bagong. Ana sinuwun Mandura, ana Ratu Gustimu sinuwun Prabu Baladewa. Kae ya dibekteni lho, Gong. Ora sudi kok, Truk. Ora sudi piye? Eman-eman cangkemku aku. Lho, kok eman-eman cangkemmu piye to? Aku ngene iki wis adegan sing apal di luar kepala. Lho, kok apal di luar kepala iki piye? Apal piye, Gong? Iki engko awake dhewe medhaya, awake dhewe kok mertamu ana negara Ngamarta. Kok enek siji puntok, siji ya kuwi Prabu Baladewa, loro ana Durna, telu ana Sengkuni. Kingko keri-keri mesti enek gegeran, ngono lho. Asli sak nomer terus kowe. Aku ki kulino ndelok wayang kok.
Wis, ndang matur apa butuhe? Petruk, wonten dawuh ndara, ana wigati apa dene Petruk Sumawana Bagong sowan ana Stinggil Ngamarta kene. Nggih, cekak aos kemawon. Ngaten nggih sinuwun bares mawon. Nek lamake wong aluhur Petruk niki dinuta ning gandeng sing ngutus kula niku mung Bapak Semar. Kula cekap dikengken Bapak ngaten mawon. Kowe dikongkon apa karo bapakmu Kakang Semar? Ngaten nggih sinuwun. Kula wau enjing ditimbali Bapak Truk Rinea. Ana apa to, Pak? Bapak ngendika, kowe dina iki tak kongkon marana negara Ngamarta. Matura ning sinuwun Puntadewa, mbok menawa Bapak arep nyilih Jimat Jamus Kalimasada. Hah? Kula kaget, kula nyauri. Jimat Jamus Kalimasada arep didamel napa to, Pak? Ngene, Truk, Bapak ngendika melih. Jimat Jamus Kalimasada arep tak nggih syarat ya kuwi amarga bapakmu iki duweni gegayuhan pengen bangun kayangan. Aku iki gumun karo bapak, Truk. Gumun piye, Gong? Bapak iki digawe mangan isih mikir lho. Dadak arep bangun kayangane duwe tekan ngendi? Rokoke njaluk kancane lho. Apa iya bapake? Apa nenek kumpulan karo kanca-kanca ngono kae? Heeh. Arep buka WA dadak njaluk tethering kancane lho. Sapa bapakmu kuwi, Bapak Semar kuwi? Ngono kok arep duwe cita-cita bangun kayangan. Tak deplok cangkemmu pisan kowe. Ngaten sinuwun ngaten. Kula lajeng tanglet kalian Bapak. Bangun kayangan ki maksude piye to, Pak? Bapak semaur. Wis, ora susah kakian takon, saiki enggal budal nyang Ngamarta ngejak adimu Bagong. Siap, Pak. Kula ngaten. Mila sinuwun. Kula sowan wonten negari Ngamarta. Kula sowan ngabyantar paduka sinuwun mboten sanes kula nyuwun mulunging penggalih sinuwun Prabu Puntadewa. Mboten ketang sagebyaring caleret kula badhe ngampil wujudipun Jimat Jamus Kalimasada minangka dados sarana anggenipun Bapak Semar badhe mbangun kayangan. Biang satelek Petruk padhepor ini. Sumangkah anggrasa sumbar linggu bumi kunjing kumaludha guntur ketuk. Kumaludha guntur ketuk humuk kang jalon iki. Mas Petruk. Apa, Gong? Aku meling ya, Mas. Meling apa? Nek iki engko sida geger sengkuni sing jotosi aku ae ya, Mas. Kok sajake kok gething men to, Gong. Wis sajake kok anyel men karo sengkuni. Lah, patih bejijat senengane dadi provokator. Ipat-ipat anak putu aja nganti niru karo sengkuni. Wayang sakotak paling gething karo sengkuni aku. Jan anyel gething keburu sengit aku. Penyebabe kowe Bagong kok gething karo sengkuni ki apa? Bojoku mbiyen tau dikeloni kok, Truk. Wah. Ora bojomu geleman kok. Lah tak pas butuh ya, Truk. Ae. Bojo didol. Enten napa sinuwun? Sumurupa. Tekamu mapan ana negara Ngamarta kene padha karep karo kekarepane Prabu Baladewa. Lho. Maksude padha karep kawruhana. Tekaku mapan ana negara Ngamarta kene ya bakal nyilih wujude Jimat Jamus Kalimasada kinarya usada negara Ngastina kang sakmengko lagi ketaman pageblok Mayangkara. Mula kowe aja madan-madani kekarepane Prabu Baladewa. Sing nembung arep nyilih dhisik iki aku. Mara gage saiki kowe Petruk kowe mulya. Omong karo bapakmu yen Jimat Jamus Kalimasada wis disilih lawan Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Kowe mulya, kowe duwe dhuwit gawe mulih apa ora? Yen ora duwe dhuwit tak sangoni kowe gek ndang mulya. Aku sepet nyawang raimu.
Truk, kowe diraek-raekne lho. Kok nggur meneng ae innallaha ma'asabirin. Kowe iso dalil barang santrine Hajah Karisma kok. Kudu sabar-sabar. Ngaten sinuwun nyuwun sewu. Sowan kula mriki boten wonten niat padha karep kalian kekarepan Paduka Sinuwun Prabu Baladewa. Niat kula murni diutus kalih Bapak Semar supados ngampil wujudipun Jimat Jamus Kalimasada wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Loh, aku ya dikongkon Nyai Duryudana Nalendra ing Astina. Lah, rek ngoten, pangkat sampeyan kalih kula niki padha. Pangkate padha-padha lek kongkonan. Dados sampeyan nek badhe ngusir kula niku mboten berhak, ngoten. Wong padha-padha kongkonane, padha-padha tamune, padha-padha ngombe wedang sak gelase ora. Lah sing duwe omah wae ora ngusir sampeyan kok lancang arep ngusir Petruk lho. Petruk. Jimat Jamus Kalimasada kuwi mung siji, bakale disilihke ning aku, dudu disilihke ning kowe. Lho, ngaten sinuwun. Upamane sidane disilihke teng kula, sampeyan yo ora ngerti, ngoten. Karo dene kula niki ngabdi teng Sinuwun Puntadewa niku pun dangu, arepe dikaya ngapa lan kepiye, Pandhawa niku mboten saged nglaleke perjuangane wong cilik kados kula niki. Prabu Puntadewa sak pendhawane iso duweni derajat pangkat, iso dadi pejabat, ya mergo didukung karo wong cilik. Tur Pandhawa ora tau lali karo lelabuhane wong cilik. Niku pemimpin jos, niku pemimpin hebat. Beda karo pemimpin sing elek. Sadurunge nyalon gayane nyedhaki wong cilik. Nyumbang kono, nyumbang kene. Ning wis bareng wis dadi pimpinan, lungguh ning kursi, lali karo wong cilik, bandane rakyat dikorupsi. Tambahi truk, tambahi piye? Matane picek. Sabar. Mun sing nglatih sabar mau kowe kok. Sampeyan Prabu Baladewa niku dadi pejabat mergo dipercaya karo wong cilik lho sinuwun. Mula aja nyepelekke karo wong cilik. Ambak Petruk niki wong cilik, Petruk ora tau nglanggar hukum. Petruk tetep taat karo aturan negara. Buktine Petruk ya jek gelem bayar pajak. Lah pajeke rakyat niku nggih damel mbayari pejabat, didamel mbayari wong-wong sing kaya sampeyan niku, ngoten. Tunyo cangkeme terus, sabar. Kowe saiki mprovokatori aku to, Bang. Wis selak ora kuat aku. Apa nek lho mburi iki lho. Mburi dhewe sengkuni iki lho. Lah rupane kaya silit pitik. Wis aja melu-melu, Gong. Lah niku lho sinuwun. Sedaya niku kari ngenteni keputusane. Upama Sinuwun Puntadewa sidane nyilihke Jimat Jamus Kalimasada teng jenengan, kula tak sing ngalah, Petruk sing ngalah. Ning upami Jimat Jamus Kalimasada disilihke teng Petruk, sampeyan ya kudu nglenggono, ngaten. Petruk, dalem. Ora iso. Kowe kudu minggat tekan kene, mboten purun. Minggat, mboten. Petruk bosen urip. Jojo montabir kinetap dubaya yasinepi Jojo bang mawingo-wingo mengis kewejot madon ning lati Desmalaning rat leketeking jagat gelagaing bumi padus paning dajelanat sukertaning bawana Petruk yang satelek cekak cukupe Petruk gelem minggat tekan kene apa ora? Mboten purun jenengan dudu wong sing duwe omah tegese kowe wani karo Prabu Baladewa. Lho, kula kepeksane nggih wani kali jenengan. Arepa dikaya ngapa lan kepiye, laire dhisik Petruk timbang Baladewa. Sampeyan jaman isih cilik sing momong kula lho. Jaman isih dadi Kokrasana, nom-noman sampeyan jaman sampeyan jek Joko. Sing ngomong niku Petruk, cilikane sampeyan sing ngedusi Petruk. Bareng saiki dadi wong kondang kok semenang-menang kali kula niku lho.
Tegese kowe wani karo Prabu Baladewa. Lho, ilang wedine kari wanine. Yen ngono metu njaba. Lah nyapa ditokne njaba, tokne jero e penak kowe. Nyapa lho tokne njaba. Emane-mane bayar no. Tegese ayo gegeran ning njaba. Lanang padha lanang. Ayo. Baladewa musuhe Petruk alah kakean cangkem kowe, Truk. Geger tenan iki. Adyatur miturut hanut sumarah mring Gusti dene sidi mangutama panindak ing praja adil bejo dadi bandara Rina repan mring pro api kahanane ora mendo malah sangsaya ndodro Yayi aja sumelang rasamu Purba Wasesa pasrahna marang aku Werkudara kang bakal jumangkah kang sarta kumrembiyah misah ing antarane Kakang Baladewa lan Petruk Kantong Bolong. Iya Yayi aja ninggal kawaspadan. Pun Kakang bakal manjing ana sanggar pamujan meminta pituduhing Gusti Baya sapa kang pantes diampili utawa disilihi wujude jimat Jamus Kalimasada. Iya. Yayi nakula lan Sahadewa. Kula wonten dawuh Kakang Mas, kula wonten dawuh Koko Prabu. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Bubarna kang padha nggantung seba. Pun Kakang Arsa Kundur Hanggedaton. Mun inggih dhateng sendika ngestaken dawuh. Mun inggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Sagebyar katalika wau wis paripurna pangandikane Sang Buminata Prabu Puntadewa Gya Jengkar Arsa Kundur Hanggedaton bawane Sang Nalendra wis tanggap ing sasmita.
mampir